Ya ngaturke lelagon sing jumbo karo kahanan. Mbah, ayo tanjake sindhen. Nggih to. Saurunge gegojekan karo Waranggana aku nyuwun suarane Mbak Umi Hafifah ki nek panyuwunan lewat layang elektronik. Nggih. Nggih to. Lewat WA, WhatsApp. Ngersakake lelagon. Bapak Suratin Eka Supono. Oh, nggih. Padepokan Tirta Kencana. Mbah, Tirta. Ki dalang wilujeng makarya salam sihat, sukses bahagia laris manis. Amin. Saking Bapak Dr. Suratin Eka SHSIPMH. Padepokan Tirta Kencana, Bugel Krakitan Bayat. Nyuwun bawa aja turu sore kaki. Dipun lajengaken langgam hangenteni. Oh. Nano. Ya Mbak Umi. Ya pinterak mriki. Mataraman Mas Anggit. Wilujeng dalu Nduk Umi. Wilujeng dalu, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah. Nggih. Bengi iki wajahmu bersinar, tegese atimu seneng. Nggih to? Nggih, leres. Wong urip rasa susah kaya Bagong kuwi to. Lah pripun? Wis wajah kokean tanggungan iki deloken kuwi lho. Piye ra? Iki arep poso to. Poso rak mesti sing arisan-arisan iki do bungkaran to. Nggih. Lah nek arep bungkaran kudune wong sing do utang rak kudu balekke. Nggih. Lah iki wajah kakean masalah iki deloken Bagong kuwi. Nek nggih alhamdulillah. Piye? Mas Cange, Mbak Cange. Nggih. Kula niku mboten diutang. Oh, alhamdulillah. Nek ya ora duwe duit dadi. Mbak Ayo. Mbak Umi Hafifah. Nggih. Tasih single napa sampun kagungan garwa? Tasih single. Oh, ya nggih. Kelainan tahun pinten, Mbak? Piye? Kelahiran tahun pinten kelairan? kelainan. Kelahiran tahun 2004. Sik Gong ngene Gong, anu nyuwun para pamirsa sing nang Jawa pinterak mlebu wae ora apa-apa Gong. Nggih. Monggo ingkang tasih wonten ing margi. Kasiun pinalak lumebet wonten ing halaman. palenggahan halaman. Monggo. Monggo supaya jenak le mirsani wayang. Nggih, ayo. Monggo kursi ingkang kosong dipelenggahi mboten napa-napa. Nggih. Saged minggah panggung mriki saged monggo mriki. Lah iya, ora apa-apa, ora masalah. Monggo Nggih. niki kalih kula. Nggih. Nek nggo rokok jarum super monggo mriki. Lho kok malah ngemis iki. Lho tegese iki dari padangku nek kanu kademen ngoten lho, Pak. Iya. Iya, ngaturke bawani ya Mbak Umi. Nggih. Nek pundutane Bapak Dr. Suratin. Ayo ngene, tak tarik. Ayo ngene. Ora. Monggo, kaya ngapa suarane? Iya, yuk. Aja turu sore kaki dewa nganglang jagat. Sip. Wah, iki rada rugi iki. Kok rugi? Lah pripun? Anu Bandar Dadu iki rame-ramene lho Pak ya ini iki. Kok bandar dadu Oh, nek toh? Bandar Dadu ya ini Kene ora eneng. Oh, tak kira nek nggon kula kathah. Heeh, iki mung sedelok mung liwat tok. Oh, liwat. Terus ki Nduk Umi. Nyangking bokor kencanane Umi Hafifah. Umi. Nyanyimu ki kosek. Iki lagi ngematke. Aja marake kepiah ning kuping. Aku areng ngene kelingan poso, Pak. Angger poso nyanyiku ya lagu-lagu qasidah ngono. Iya ning kosek. Iki ben rampung sik. Aku angger wis poso nyanyiku Ramadan tiba, Ramadan tiba.
Ramadan kok Ramadang. Lah yo Ramadang ya, Ramadang. Tiba-tiba Ramadang tiba-tiba. Ambene ra. Gacun jeblas ae. Iya, iya. Isine donga tatulak sandang kelawan Suarane saya mapan, saya mapan. Lah ya wong tambah umur kok lho. Kudune iki nek waranggana apa penggirong iki nek tambah umur suarane kudune tambah mapan. Ngono iya. ngoten nggih Pak. Nggih. Dadi panjenengan sik wis apa pira, Nduk? Niki 21. 21 lah. Mengke panjenengan pun usia 24, 25 niku pun tambah mateng melih suarane. Niku Suarane. progresnya bener. Oh. Saya nggih. bening, saya antep, saya bako, saya cetha. Lho niku. Niku tambah ilmu napa benten pita suarane niku? Loh, niku tambah umur karena apa? Kemampuan kedewasaan kita bertambah, pola pikir juga bertambah, kesehatan juga bertambah baik. Saya maton ngoten Mas Bagong. Cocok. Ning ya ana kancaku penggirong tambah tuwa, tambah saya remek iki ya eneng. Contone sinten Pak? Ora usah tak omongke ngene. Wah, bojo kula tambah umur mah ra gelem nyanyi, Pak. Lah kok ora gelem nyanyi? Sakniki ning omah mung meneng wae. Lah Kowe ngopo meneng ae? Wis meneng ae gen kaya debok ngono jare. Kok kaya debok. Ya. Ya iku bagian nipo Nano. wong melek sabarana rima Monggo langgam angenteni nduk dijegeti karo Mas Bagong. Heeh. Yuk kaya ngapa suarane? aku ngenteni tekan
nuwun Genduk Umi Hafifah wis lumadi langgam ngenteni Mas Bagong. Nggih. Nggih, sakmenika cobi Mbak Umi Hafifah yang apa ya. Duduk, duduk. Dek, no. Cuman Dok. Tak delah. Nyuwun pelok 6 Nduk gagat enjang. Ning kula nyuwun bawa. Pelok barang apa 6 to? 6. Tak kira barang. Barange sapa? Barange pelok. Oh. Ngangge bawa ki, Nduk. Nggih, Pak. Heeh. Isih sehat ya, Nduk? Alhamdulillah. Ora ngantuk ta? Mboten. Oh iya, woi profesional. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Wisuda kapan Nduk Cahayu? Insyaallah Oktober, Pak. Oktober. Oke. Nggih. Yes, bar wisuda terus syukuran, terus rabi. Alah, khusus rabi. Dereng. Aja sik men iso nyelengi sik. Ana ungkapan bahasa Indonesia sing apik lho, Gong. Pak Gong iki ngadeg kok. Sik. Iki mikir rada sulaya iki. Nah, cek. Nggih. Ana ungkapan basa Indonesia sing apik. napa niku? Ya toh. Sebelum kamu Sebelum kamu berkembang biak, Nggih. kamu harus berkembang baik. Apik. Iya toh? Apik toh? Sebelum Nggih. berkembang biak kowe iki Kudu berkembang baik. kowe berkembang baik. Nah. Baik ya tingkah lakumu, Lah, akhlakmu, ibadahmu, kudu baik. nyambut gaemu. Nah, Nah, iso ki arep berkembang biak kuwi kowe iso Iya. arep bercocok tanam pamane ngono kuwi. Iya. Kudu anu sik, mapan sik. Pertama. Monggo bawanipun nyuwun swantenipun Genduk Umi Hafifah. Yuk. Bawanipun pangkur nggih, Pak. Sumangga kula Ya. nyumanggaaken sampeyan lho. Apik. Urung muni apik. Oh. Mingkar mingkurengang kara akarana karenan marati siwi sinawang resmine Hitung. Akeh netizen penggemar Umi sing wis ngrasake beda. Genduk Umi saya mapan, Oh, saya semeleh suarane, terus saya antep. Iya, saya tuwai saya antep kok. Nggih, Oh iya. Bobote nggih. Heeh. kok bobote to Lek? Maksud kuwi, maksud iki suarane. oh suarane perkembangan iki. Nek ndek ben gak ijek nganggo kemeng-kemeng, saiki wis ora ulem. Iya. Cek ngambang biyen. Heeh. Terus ngene, Nduk. Mereka rata-rata pakaratineng ngelmu luhung. Panjenengan niku Jawa Timur asli pundi, Nduk? Kula Ponorogo, Pak. Ponorogo. Nggih. Dusunipun pundi? Dusunipun Krajan. Krajan Nggih, desane Pulung, Desa Pulung. Pulung. Nggih. Pulung niku nggen jeruk nggih.
Napa? Ngen anu buah jeruk niku sing. Nggih, jeruk keprok. Wow, ngono kok. Jeruk le gede-gede kae. Wah, jeruk keprok kok. Wah, Wah, tenan jeruke. Wah, jan kecut-kecut seger. Lah iya. seger anu banyune cah mili. Ya, seduduke ugi ya kan. Iya. Mangga, Duk. Kang tumrap ning tanah Jawa. Kulite kandel, isine gede-gede kae. Apa kuwi? Jeruk keprok wae. Oh iya. Karep muga Agama ageme ngaji monggo buka celuk katampen kendang Wirama Langgam. Iya. Yuk. Nireng Langgam gagatenjang karo lungguh ana kursi goyang unjukane kopi tubruk. Iya. Wah, nyamleng iya. Rokoke Ji Samsu nganggo kipok gading. Wah. Donya wis kaya ndeke dhewe kae. Iya. Wah, tenan. Urung tutuk ana lising mara njuk tagihan. Oh. Ngrusak swasana. Lanjut, yuk. Saya
Terima kasih Genduk Umi Hafifah. Iya. Selamat dan terus berkarya. Nggih, saiki aku tak nyuwun duete anakku lanang Rangga mumpung bengi iki melu Pak Di Bagong. Iya. Ini le, ya. Nele. Bojiku muga langgengna. Iya enggak? Iya. Lanang Rangga. Nggih, Pak D. Pak D nyuwun ya, sampean tak suwun lagu duet karya-karya Gapero ditok kene-kene ya kena. Duete karo sapa? Iki tak aturi milih ana Utsa, ana Umi, ana Mufida. Nek Mufida tak kira ndak dina ketemu. Apa milih ndi? Sapa le? Ayo. Duetmu karo sapa le? Cah Gus. Ya, Sapa sapa ayo. dipilihke panjenengan mawon. Ora iso. Senengane wong iki dhewe-dhewe Kak. Tak pilihke piye? Sinten? Iya, nyanyi sing pengen sinten? Aja. Milih ndi? Aja kok, main milih dhewe. Milih Ben sesuai dhewe. kata hatinya malam ini. Cocok karo Bengi iki mute karo sapa ngono lho. Sinten le? Mbak Umi angsal mboten? Oh, angsal. iya ya. Oh, angsal mawon. Ora apa-apa. Ayo ngene Nek karo Role Rangga iki ya sarjana seni ya le kowe ya le. Pangestunipun. Heeh. Karya cipta sing wis tak gawe apa le Cah Bagus? Lagu judule apa men di pirsani piye akeh nek kuwi karangane Rangga ngono lho. tak nyanyekke. Iya. Wis apal? Wah, nang campur sarinan apa ning dangdut. Nyanyi dangdut. Lagune apa le? Lagumu le sing wis tak ciptake apa? Nggih, menika enten Gayuh Lintang kalih Semara. Gayuh Lintang kali Semara. Nggih. Cek di YouTube lagune Gayuh Lintang karo Semara kuwi lagu anggitane anak kula nang Rangga. Rangga. Ya, maela. Putrane Pak Bagong to jenengan? Nggih. Oh, alah. Kuwi putrane Mas Singkek Praptono. Oh, alah. Adi kula nang nggih. Ayo. Sukses ya, Le. Lagune apa? Ayo jumeneng Pring kuning, rondo kempling, Katran Iya. Jati. Men sing musik ya ora apa-apa tak serahke sampean. Jumeneng Mbak Umi, ayo. Asmara Nala, Puspita Nala, Manis, Bubuk Asmara. Kok ya apal men ta, Gong? Wah, aku lho gene anu kok, Bakul kaset. keset. Sesuk ki aja gondrong, Lah piye? dicukur. Lah ngapa? Gondrong ora wani nyopet gondrong berat. Nek nggon kuwi gondrong. Hubungane apa gondrong karo copet iki? Ah, nggonku nek gondrong mesti copet kok, temen. Wong kok senengane negatif bae. Apa le lagune le? Nyuwun Lintang Semara nggih. Oke. Yo Lintang Asmara. Karo dicampur gamelan ya Limen Gayeng ya. Derek. Mas Marno nadani nada gamelan Mas Marno. Marno. Rabimu kapan no? Oh. Kawin men, Pak. Rene harapan. Aku ya rene harapan. Bahasamu. Lah mau tak transit bar libukan ta. Ayo Mas ning lor kono. Heeh. Suguhane komplit enek sego liwet gudeg barang aku. Lah iya. Mrane cedak WC gelar kloso. Wong ora anu panitia cepet. Obsesiku mbiyen ngene lho, Gong. Pripun? Marno ki melu aku rak dari awal dari wijik lah wis. Wijik kucel cinom. Oh, iya. nggih. Kuwi mbiyen aku kowe ndang Merabiyono. Ah, sampeyan le mayang Mas Petruk aku ngono. Oh, Nggih Mas wis muni ngono sakjane ora ndang rabi-rabi. Ketoke judune wis mati ya kita ya, Pak. Ora. Tesih Wong nggih. nek
Wong nek padha tresna iki ngono kuwi marake lara dadi trauma. Oh. Marake trauma. Sakniki rabi niku mboten gampang Mas Bagong. Sebabe? Oh, Umi Afifah iki tak tekoki. Ya. Kowe ora ndang rabi ngopo? Jare wedi malam pertama. Lho kok malam pertama kok wedi? Rabi ro aku piye? Tak gawe malam terakhir langsung aku. Mas rampung iki. Jo gagas kuwi omongane Bagong ora. Niki wong kejem kok. Iya. Ya, lagunipun Lintang Asmara. Oke, ayo enggak? Yuk. Ayo no. Marno. Ayo Mas. No iki. Terima Matur kasih. Jos. Sip tenan. Rangga elok ya wong Rangga. Putra dalang ayo. Terus ya Le. Suwantene Kancani Pak D. Elok ya suarane ya. Gue aku jane ya anak dalang nih ya ora iso nyuwara nyengkok-nyengkok ngono kuwi. Enggak iki apa? Tasih kepar lenggah Nggih. pun kepareng pungkon Mas Bagong Darmono. Wase sing melek ngantek para esuk tak dongake rezekine saya sempulur, bejo Amin. donya bejo ngakirate. Amin. Diparingi Bapak Ibu. gampang turah pradah berkah. Amin. Sing penting kuwi. Sedaya nggih mugi-mugi pinaringan awet. Nggih amin. Awet uripe. Ya, Awet amin. sehate. Amin. Awet rezekine. Amin. Awet sugehe. Amin. Sakapapane sehat keluargane bagya Amin. mulya Mm-mm. para masyarakate. Dasare iki atensi lewat WhatsApp ya akeh, Mas. Pekaten. Mas Joko Santoso Ekasinung inggih nderek wungon. Nggih matur nuwun Mas Joko. Cek semangat lho ngono. Generasi anjir-anjir iki. Kok anjir-anjir to? Anu sing gawene muni Wow. ngono. Anjay. Ora jelas iki. Oh, seranying tenan ora jelas kowe iki. Ya iya. Malah kowe melu muni no. Iya. Bida Sofiana lah iya. Iki enek meneh apa jalukan iki enek jalukan layang. Mas Bagong kula nyuwun lagu Podang Kuning. Nah. Saking Bapak Parman Tejo. Telo, oke. Parman Telo. Rawa Jimbung. Juragane Dara Kucir. Ha iki. Juragane Dara Kucir nyuwun lagu Podang Kuning. Kalih Kembang Rawe. Oh nggih. Wah, Dara Kucir. Iya, sesuk tak moro aku ya tak njaluk Dara Kucir lho. Wong mangku sesuk kaya Bonbin kok. Aku karo bapake Dirat kei pitik. Digawe anu sesuk arep ngingu ula. Iya. Lah sampinge ula arep takoki Bagong kuwi. Ya, nyenengke ya. Podang Kuning ki rak biasane Mbak Wida saiki tak pasrahke genduk Utsa. Ya. Ki Ut, ayo Ut. Ku Mbak Wida tak wenehi dhewe Kembang Rawe. Ha. Yo. Cocok nih. Kayak apa suarane genduk Utsa Damasuri. Ya. Monggo Mbak Uja. Mau dandan kok omah nyopir dhewe kayak wah piyayi kok lebet rahmi ya. Alhamdulillah. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Iya. Saiki kabare piye? Di pacar neh urung? Ah, belum. Belum, oke. Oke. Jangan punya pacar dulu, semangat sing kuliah sik, sesuk Nggih. syukur S2 ya, Nduk. Amin. Nggih, S2. nggih. Pangestunipun, Pak. Ya, kowe dungane bapak banyu milih kanggo anak wedok Utsa. Iya. Nggih, mugi-mugi endang kenal om-om. Oh, iki. Karo Om ta? Nggih. Aku tak golek kos-kosan, Nduk. Siap donatur Malah mboten? gampang. Saestu. Jare nek donatur ki mesti iso ngatur ya ta? Iya. Oh iya. Oke ta kowe. Tapi nggak mau aku. Kenapa? Nggak mau. Loh, Donatur aja, nggak usah ngatur. oh kita enggak anu, Apa? enggak apa? Apa? Maksudnya enggak dolan-dolan kegiatan gitu. Oh enggak lah. Aduh. Ya enggak lah. Pikirannya kan positif. Iya. Kamu kalau anu mau dari donatur ya harus ikhlas. Iya dong. Jangan punya maksud. Wah, aku milih Sinta aku. Lah apa? Sinta kuwi donatur sithik, jak apa-apa gelem jak teman-temane mangkat kok. Saya. Kados Om Sukri niku lho. Lah. Niku kalau wingi niku lho Pak, pas kula tugas akhir nggih Iya, ta. Nduk, iya, Nduk. Niku donatur lho. Ngasih ya. Ngasih donatur Buat Pak, anak adik saking Utsa channel gitu ya. Jawa lho. Baik, Mboten niku. terima Tur kasih. ikhlas mboten nyuwun napa-napa. Matur nuwun untuk channel Jawa juga. Nggih, niki nggih disiarne channel Jawa. Iya, insya Allah Nggih. nanti juga direkam di siarke Di-share. radian TV yang berbayar channel Jawa. Channel Jawa. Oh, Channel neng pas Jawa. adegan Bagong ku dilangi. Oh, ngoten, disensor. Dilangi, disensor. Wis kobong kabeh.
Kamu ditransfer atau cash gitu? Ditransfer. TF no zaman TF saiki kok nganggo cash. Apa itu, cash? Bahaya. Saya nggak bawa saya bisanya transfer. Apa itu? Bisanya cash saya. Loh. Nang endi? Iki juga apa? Kantongan iki kene kok lali. Ora Kulo jelas. jeru ra temu-temu. Yo, podang kuning ya Mbak Uca. Ya. Buka celuk Nduk Cahayu ya. Yuk. Esok awan neng omah wis ora ngrasa. Luyuran nang golek isih tak sayang. Mubeng pinderan kung goleki ora ngrasa esok awan nganti wengi. Yang leyang keluarga kejayengan. Leret tirang si podang ora mendo. Kenapa toh? Yo. Balungan seru, ayo. Jaipong slow di. Yo. Luyuran Keluyuran nang golek isih tak sayang. bang opang
Terima kasih Genduk Uca. Warga mendok kagungan hajat. Pancen kabeh wis dadi niat. Aman tertib sentosa insyaallah Gusti Allah ridho kang dadi kridane awake dhewe. Amin Allahumma. Amin. Ngono semangat. Nyambut gawe iki ora kena kendho ya to, Sok? Wong nyatane ora mung dipek dhewe, gawean ngene iki siji pikoleh awake dhewe ping pindho kanggo riadoh. Sing sekolah bentang rampung, Allahumma amin. Sing nyambut gawe sesuk rampung lan entuk dhuwit sing akeh, Allahumma amin. Oh, sing lara ndang mari utawa waras, Allahumma amin. Oh, ngono. Oh, piye ta? Wae bengi iki kudu semangat. Contoh semangat ngene iki ibu-ibu. Tak dongake panjenengan sehat sedaya, Bu. Allahumma amin. Melu. Seneng aku. Seneng aku niki seneng aku. Ya ngene iki kebak donga kebak berkah lho ngono. Lakum dinukum waliyadin bagimu agamamu bagiku agamaku kita semua senadyan to beda ning bineka tunggal ika tanah dharma wangra wajar nyatane keyakinan kuwi milik pribadi. Oh. Keyakinan milik pribadi nek urip bernegara kuwi awake dhewe kudu nyawiji. Ngono ya Bu? Allahumma amin. Jane sindenku owah kabeh. Ning ya alhamdulillah ngoten niku dadi terutama bagi teman-teman berdua. Kula niku kok mboten guroni mboten. Wong nyatane tantangan kehidupan sekarang ini semakin kompleks, semakin bervariasi. Nadyanto wong berkeluargaku ya kudu penuh variasi lho ngono. Nek jenenge variasi ki ora bakal jelehi ngono. Nadyanto kula menika Petruk weton lawas ning nyuwun sewu anggen pun nglanadi nggih kudu ngladeni sekabehane. Wong nyatane urutan nggon pakeliran niku nek mungguing keluarga saking Petruk sak brayat menika penting wigati. Oh. Ya enek sulukane. Enek lho teng netizen. Dalang kok jur suluk ae. Wah, lah niku jenenge le ngrambu tentang ilmu pewayangan niku kurang poples lho ngono. Digoleki le jaranan kek wis wong ketok le goyang-goyang seneng ampun ngeten. Tradisi klasik niku dipertahankan, ya ta? Kaya Jepang niku uripe modern ning tradisi klasiknya dipertahankan. Hidupnya penuh adab. Mula nek ngantek ora ngugemi awake dhewe nyang tata krama tumrape negarane dhewe, nah negarane dadi bubrah. Nggih napa nggih? Nah nggih. Tatanan morak-marik ora ngerti subasita najan to pinter tak akoni. RG niku piyayene pinter ning kurang adab gitu. Tata kramane ra enek peh keminter lah dadine disawang ya ora patut lho kuwi. Kula baleni kehidupan berumah tangga niki wau. Secara umum beberapa contoh yang umum dihadapi dalam berumah tangga era sekarang niku siji. Kurangnya komunikasi yang efektif. Lho, ketungkul sing nyambut gawe kakung, sing putri ya nyambut gawe ora tau petuk ora tau komunikasi lah. Akhirnya apa sithik dadi masalah. Mula pasangan perlu belajar berkomunikasi secara efektif dan baik. Nadyanto adoh wangenane minimal WA-an apa video call. Lho ngono. Video call ki karo bojone ora kok malah karo wong liya. Ngapa kowe? Video call karo bojone, Mas, baru apain sayang? Oh iya, Beb. Ini aku baru gini. Gono. WA-an telepon video call karo bojone kanca. Ora bener kuwi. Sing ping pindho keseimbangan pekerjaan dan keluarga. Mula nadyanto nyambut gawe mempeng sing kakung sing putri do kerja nyambut gawe ning nuwun sewu. Family time utawa waktu untuk keluarga kuwi penting lho. Nek Setu Minggu, malam Minggu kuwi khususon kanggo hari ibu lho ngono. Minggu healing ning ndi lho ngono nggon agamaku ya eneng kok pelajaran healing ki ya eneng. Ngono dolan ya Bu ning Tawang mau, ya Bu ning Selo lho. Ya Bu ning pantai lho ngono. Anggere ketoke suami istri bareng minggu kok do iren mung dekok ning omah ngopo kuwi. Terus perubahan peran dan tanggung jawab. Saniki niku kesetaraan gender utawa kesetaraan antara wanita dan pria itu sekarang sudah umum lho ngono. Putri nyambut gawe iki lumrah, aja
Sujanani neko-neko nek bojo nyambut gawe yo diloske ngono los. Hati-hati ya, Pak. Nyambut gawe sing semangat. Iya, Beb. Terima kasih, Beb. Lho ngono. Ora kok arep mangkat. Oh ya ini kok mangkat iki kantormu jam piro? Lho wong semangat iki ya sebene, sing penting iki tertib lho ngono. Terus teknologi dan media sosial iki sing saiki berbahaya banget, Cok. Saiki kadang-kadang kok ibu rumah tangga iki kadang-kadang nuwun sewu lho iki. Nuwun sewu ning ora akeh. Ana oknum ngoten awon. Angger bojone sing lanang kerja nyambut gawe mangkat iki sing wedok wis mulai tiktokan. Goreng berambange di lab. Isai-isai jan di lab ku aja. Gek sikile mbegagah ning tengah HP. Lho eneng ngono kuwi kan. Wong arep golek gip. Ayo tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar. Ngono ya kena ning sing apik lho, ngono sing membangun. Aneng wong wedok wah ngelap ku waduh duh. Klambine diduke sithik kae. Waduh. Wis komen iki, dikit lagi, Mbak, dikit lagi, Mbak. Ya jiret iki lakon apa ya ngono. Ya niku. Tur nuwun sewu filtere wah ora umum. Ana njaba merongos mlebu ning HP dadi wilelah jane demes. Amang ngre filtere ilang jan mengingi kae. Sing lanang ya semono uga ngono. Kudu sing becik iku. Medsos itu digunakan dengan baik dan benar insyaallah tombo kesel gitu, tombo stres tur nggih dulure kathah lho niku. Niku nggunakake medsos secara baik. Terus keuangan dan pengelolaan uang ini sing kudu hati-hati. Jangan lebih besar pasak daripada tiang. Bojone kayane semene alhamdulillah disyukuri lho ngono. Ora kok kaya sithik peh sing wedok kayane akeh wae. Uyane lho sinden ngono kuwi. Sinden ki kayane sebengi 2 juta sak yuta. Yoga penabuhe kayane mu 500 iki mbuh sia-sia. Alah dit mangin aku ya entuk semengi lho, aku entuk lu wae akeh bangane kowe. Ayo kowe lu mbah-mbah. Kowe lu isa-isa. Ngliwat ngono kuwi. Ayo Del, maka Del. Kuwi jenenge ora bener lho. Kewajibane wong wedok ya tetep bekti nyang wong lanang nadyan to wong wedok iki sukses paribasane. Ngoten nggih? Kula namung ngandhaki ibu-ibu kula waranggana niki nggih. Mbak Wida barang kuwi supaya sampe nek duwe bojo kuwi men ora ucul neh lanangane. Lanange kok lanangane. Aku nyuwun sinom parijata genduk utsah. Ayo Ut. Anu sik Umi sik. Utsah ki jeneng gula kok iki nek